Latmara Sangarjuna Sasmira Sawangnya Gendreh manis liringe dikamantyan bekti kula katur Koko Prabu Ngawunggu ya banget panarimanipun pun Kakang Yayi Arjuna paman sengguni pangabekti kula katur ya Raden Janaka tak tampa pangabekti Kakang Kartomarma pangabekti kula katur ya Janaka pangabekti tak tampa pangabekti kula katur sinuwun ya Petruk tak tampa Yai Patih Sengguni Wilujeng ya selamat Petruk Raden Kartomarma kami wilujeng ya karaharjan tekaku Petruk sinuwun ngawanggi Prabu Karni wilujeng wong jeneng kok dibasake selamat Bagong yo Raden Kartomarma wilujeng nggih Kartomarma kok merema ya padha selamat Bagong oh nggih syukur sekecake nggih ya engko pinarak omahmu ngendi pun kula sadi hampir ke ra ketok wong iki kok dilangkai kok Griwatan siapa Patih Sengguni alah prek wis iki kok diprek ora bagekke aku oh ya aja ngono arep dikaya ngapa ya dibatin wae ning laire kudu malah aku malah ngapusi aku nek ora seneng ya ora seneng tenan aku nyamak karo Sengkuni iki buruhke aku tenan Tru upama aku di anak wedok dipek Sengkuni ora entuk aku timbang dipek Sengkuni wong tak pek dhewe cakep oh iya ngerti karep aku ora tak pengestoni ora mbok pengestoni ora patheken Sengkuni mengestonono ya ora mandi Koko Prabu piye Yayi pangapunten kenging menapa aradi kasep arawuh paduka wonten ing Saptawarga ya sing gedhe pangapuramu pancen sing adi pun ora bakal nyaketi menyang pertapan Saptawarga sababipun menapa persajan wae aku iki dudu trah Saptawarga mula segedhe pangapuramu yen to pun kakang iki ora sowan menyang pertapan Saptawarga ora sowan sangadipun mban Begawan Wiyasa lho pamiya mboten nggih mboten napa-napa ning ra nggih panjenengan ning nuwun sewu Sinuwun Prabu Duryudana sak kurawane niku ra nggih wayahipun sangadipun mban Begawan Abiyasa ora usah mejang ora usah mulang karo aku anggepmu ki apa kaya pinter-pinter kok lah jete batur iku dadak mulang karo aku lho Batura nika upama kula mulang kali sampeyan ora kleru wong tuwek kula timbang sampeyan. Ora ajeng pripun? Wong sampeyan lahir aku roh lho. Aku ya jagok. Lah iya. Koko Prabu keparingipun Kakang Prabu dinten menika. Rawuh wonten ing Saptawarga namung mapan wonten tepis wiringing pertapan. Aradi Jubriya raos sing manah kula. Jubriyane perkara apa menika kala Kanjeng Hyang Peremban Begawan Wiyasa ical saking palenggan medhipun paduka Kakang Prabu Karna priksa lelampahan menika Janaka kowe aja ndumuk karo pun Kakang saiki yen to Kanjeng Hyang Peremban Begawan Wiyasa kuwi mau ilang saka Panduru mbok menawa kuwi kesiku saka keparinging Gusti ora den keparingake nggone bakal mangun Saptawarga kuwi jenenge kuwalat ngono nyatane urung nganti kelakon Begawan Wiyasa wis kesiku den usah nyembah pun boten usah nyembah pun cari jumeneng engko ngadeg nang apa pun ngadeg kok iki kok ngadeg kok jangan to ya wong hebat iki ajan-ajan mesti kula ajani dijak apik ora keneng napa ora wurung ana gawe kisru Yayi Kumbakarna wah kula burung-burung kok ngapa terus melu malang keriwikan dadi grujugan ngapa Janaka kowe ngadeg merbabak abang pasuryanmu Kakang Prabu sing gedhe pangapuramu yen to aku rasa dibacani
Ora usah wedi walat, mungkin ada walate kula sanggane. Eneng apa? Kowe jubriya karo aku. Kakang Prabu. Nyatane para Kurawa ora gelem caket kelawan para pepundhen. Pedah apa aku nyembah kelawan Kakang Prabu Ngawangga. Bagus. Yen to pancen ngono. Dina iki sisan gawe pancen Begawan Wiyasa. Aku sing dina iki sing nyidra Begawan Wiyasa. Pancen iki gawe aku. Jan wong ora slamet tenan. Wong kejem kok ora kaya kuwi elok tenan. Kakang Prabu yen to pancen mengkono Kurawa ora kena digawe becik. Pancen dina iki timbangane Begawan Abiyasa kuwi banjinde ban Siladan. Sing ditresnani mung para Pandhawa ora gelem tresnani karo putu liyane. Ora bodho banget to kuwi. Lah sing ora gelem. Kowe pedak bodho ki apa ki sowan yang pertapan ngaturaken sedaya kalepatan kula. Ngoten. Menawa wong apik ngoten niku ora. Aku pes dumeneng ratu, jumeneng dadi pangeran niku obah topat-topat. Apa meneh jenenge Sengkuni, sampeyan dadi patih ya ora awet ora sak jeke urip sampeyan mati nggih, Pak Cilik Sengkuni. Dan oh sampeyan nek tuwek titenono, ora usah dadang gambleh. Ya, iya. Ayo arep apa? Dinten menika Kakang Prabu kersa ngunduraken eyang perempuan napa mboten? Ora susah tak balekake. Tegakno, lilakno Begawan Abiyasa. Yen to pancen ora gelem balekake ngundurake Kanjeng Hyang Wiyasa. Ayo. Apa njaluk kula tak sampurnake dina iki. Kartomarma, cekelen iki.
Apa dek? Itu keris. Kerisnya siapa? Kerisnya Citraksi. Bilang apa? Tak omong nih. Keris kuwi wesi aji. Coba kaya ngopo tak deles ora. Mbok demok ora burung ilang dayane kok. Walah kling. Kok genah keris tukon saka alun-alun lore kok kementus. Tak omongi ya, Rek. Apa? Ngene ya, wong nyekel keris cocoke karo sing duwe. Cocoke piye? Jenengmu ki rak gareng. Heeh, iki diitung sik. Hana Caraka Data Sawala padha jayanya maga. Lho, dibogo ki mburi. Heeh. Lah terus ora ngerti. Lah tegandengane, lah ngene. Percaya ora kowe? Oh iya saiki percaya aku. Piye. Nah ngene lho. Dicocoke karo luk iki lho sing minjak benggo iki. Oh iya. Terus ngitung ngene. Hana Caraka Dol. Wedhus iki. Tik dol iki lho. Wah, pokoke dian tenan. Toprak. Ora jane wong ki ngopo iki? Neng ngarepan kok malah beker-beker nakur-nakur. Karep iki gek kepiye iki? Toprak. Kowe iki ra mudeng to? Mboten. Toprak. Wong yo iki kowe. Lah kok malah kowe iki melu. Lho, iki mau rak moyoki kowe.
Moyoki pripun? Saiki aku tekon. Ayo, toprak. Iki apa? Niku rak solahe jago. Nggih. Oh, bocah iki kok agek kero. Weh, keterangane Bagong ki moyoki aku. Madani aku mandek. Toprak. Mandek ora kowe. Rek, apa? Kowe butuh duit. Ya butuh. Nek ketemu Suwatama, kowe muni yo, "Hai, toprak." Ngono. Ora dikai duit. Apa iya lho, aku dikai 5.000. Apa iya? Dikandani kok maido. Muni piye? Hai, toprak. Hai, toprak. Ngono. Heeh. Gampang. Mudian. Ajar. Ayo wirang. Mas. Apa? Tak omongi yo. Ya piye? Hai, toprak. Kae pira, Reng? Kae matamu kuwi. Tempiling e. Lah kok ya goblok men kenapa anak jaran kok. Wong edan brusuk wong gerang. Janaka mati dening aku kowe. Ya. Atos-atos ya. Ketoke wong edan-edan ngrusui wong Pancakara. Nek Bendandara atur kula. Nggih pripun? Perkara Janaka gampang. Ning Punakawan mang dhisike. Oh, katen. Nggih. Petruk nika mang cekel. Mang bondo tangane, mang srimpung sikile, mengke mang dadung gulune, mang geret kula tuthuk ana watu ndase. Mengke piyambake aduh ya ampun. Ya. Iki lho, kelakuane Petruk kaya ngeten iki. Kena. Kaya ngeten kok dibalangke niku lho. Wong dicekel. Wong kaya ngene kok ditaleni ya tru dulu tenan. Ya rak tenan. Kaya ngeten iku kelakuane. Wong
kaya ngene kok dadi dienggo sembranan. Anggepe apa? Waduh, gamanku ilang kok. Apa? Gamanku digawa karo Prabu Karna. Ayo terus jalukno kok. Moh. Yo nek entuk ngomong. Lah anu niku gamane Petruk kan mangsulke ngono. Ya. Kon balekke ngono. Ya. Oh, ya. Nuwun. Ngapa? Dikengken Petruk. Kon ngopo? Ken njalukke gamane Petruk. Gaman ndi? Gaman niku delondeng niku. Delondeng niku gamane Petruk jenenge delondeng semita nggih niku. Ki gamane Petruk nggih. Petruk kon rene. Pripun? Petruk kon rene. Oh nggih. Petruk, kowe kon rono dhewe ngomong Petruk sakit ngono ya. Oh ya. Apa? Petruk sakit. Lara ya ben gotong mrene. Oh nggih. Lara kon gotong ki, Truk. Lara kon gotong. Ngomong Petruk bacut mati ngono ya. Oh ya. Endi Petruk? Petruk kebacut mati. Petruk nggih sakit. Jantung mati. Sing ngomong sapa? Sing ngomong Petruk. Jalun dhewe Petruk. Yang semono kokon ora ngrampungi gawe. Ajeng mangke napa niku? Gaman kok. Ayo, arep jaluk. Nyok tampanono. Ayo, nyok tampanono. Lho, hei. Sembrono. Ayo. Nyok gage, jupun. Pun mangpek ajeng mangrawati manggawa. Wis aku tak mundur gage. Gage iki lho, aku ning kene. Jupun gamanmu. Ayo jupun. Ra. Tak jukuke, Truk. Ala wong edan. Enten pundi niku? Enten mriki ta wau? Nggih. Lah kok sampeyan? Lah kula nggih mboten ngerti niku dadi lah ta. Weh, lah Gong. Nun. Dompetku garene ora. Ya wis dompete pen KTP-ne balekno. Ora tak obong. Ora nang ora tata. Ayo mikir. Keren. Ayo, arep apa? Tangkis. Ayo, arep apa? Tangkis. Nangkis kok kliwat. Mongso kaku dong to kok. Nek sampean nyata wong pinter. Ayo. Cekelen aku. Lakon irangnya lho. Kowe kok dadi duwe kepit lho. Edian. Lah iso to? Ora iso kowe. Ora. Rene sik. Ayo bali. Pripun? Aku tak nyekel karo sirahmu. Rasa sirah nek kowe iso nyekel tanganku hebat. Tangan pokoke ayo cekelen tanganku. Nek pancen sampean pinter ayo. Cekelen tanganku iki lho. Lah wong kaya lho kok yo prigemen lho lak. Dadi kok ya terus diremet. Iya. Lah wong edan ora. Iki mau lentuk iki kok ngendi? Alah. Yo, napa ngene? Wah, wis ora cetha tenan. Mongko ora ning banyu iki. Lah, kepitok iki. Ambune kaya ngeten iki, Mas. Ambune apa iki? Ambune apa iki? Wah, tak jagono. Cungar cungi lho lah. Dalah, katokno budimu. Sakarepmu Kakang Prabu. Mati kowe.
swargamu. Loh. Loh, loh. Loh. Wis. Edian aja rayu kowe. Aduh landheping siwe Bathara Kala. Tak kembari legane ati. Yo. Yo, hus. Hei. Yo, ho, hut. Yo, yo. Hut. Hey. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyasuta kang munggah kekali ing ngarata teher tumiyango Yayi Parto dawuh Koko Prabu kowe Bandayuda mbok poh kringetmu yen kowe mung nandhingi Kurawa ngrebut balung tanpa isi. Aduh Koko Prabu lajeng kados pundi? Wis ngono wae. Aja semelang aja kuwatir pasrah marang panguwasaning Gusti. Bab perkara pati uriping menungsa ora merga disiksa padha menungsane. Kabeh kuwi gumantung ana keparenging Gusti. Kowe dilacak wae. Lakune Duratmaka iki mau.